Rek tarifino oma murah pol tipe mezanin. Iki asli Surabaya rek yo, tepatnya Surabaya Timur, Kali Judan lah. Iki senengane warga-warga Duro yo, sing golek oma Surabaya Utara maupun Timur, wis cover rek yo semua area. Lho, apik rek boys yo. Delon. Iki lho regane mek 300 juta rek yo. Wis ae cak gak suwe-suwe cak. Wis kayak arek Duro sing perantauan Malaysia monggo langsung japri yo. Wis langsung masuk aja. Lho pagre rek yo ndelon. Boys lho rek. Kena dibuka karo ditutup ngene iki. Lho pintune wis almini full rek yo. Kuku taruh almini full. Lho. Rek tetes ngene iku jare arek-arek iku. Lah, ngisor iki rek yo, nek ono ruang tamu utawa ruang keluarga wis penatur dhewe plafone delon ya. Wis drop ceiling rek yo. Wis lampu downlight. Ono dapur karo kamar mandi rek yo. Dapure gede pol yo. Wis L ngene iki. Lah iki kamar mandine kena gados wong 50 rek yo. Wis tak keramik full, lampune downlight. Iki kamare situ rek yo, ukurannya 3 kali 7,5. Harganya 300. Wes saiki langsung mlebu nang ndukur cak yo. Lho, tenang rek yo, tanggae wis ana cekelane, ojo kuwatir tiba. Lah, engko nang kene iki kena digawe cangkruan rek yo, kena turun dhewe tengah-tengah kene iki kena gawe jagongan atau nyanyi-nyanyi gitar-gitaran gutanya malam siang yang datang yo. Soalnya kamar iki ndek ndukur rek yo. Aja langsung. Lah. Terus nang dokur iki ono kamar mandi sebelah kini rek yo. Boys rek yo, desene rek yo. Kamar mandi dokur cuma sing on progress rek yo. Wis ngono ae, wis full keramik. Lah iki kamar pertama rek yo. Kamar pertama wis gede, kene gambaran sadu lek bengi karo bojone sampean ngene iku rek yo. Wis. Terus saiki ndek kene. Nah, kene iki ono ruang keluarga orang tamu, ruang nyantai wis penatur dhewe. Iki cara ngono yo kena ge kamar yo Andrek yo. Kena ge kamar kono kok dikei gorden ta opo ngono kena ge kamar gede. Terus nang kene iki ono pintu menuju balkon. Ya. Lho balkon nih. Misalnya sampean mari ambekan sahdu ngono iku istirahat nyantai-nyantai dek kene rek yo. Wis ngono ae rek yo langsung digas. Ngono info teko aku langsung digas. Omah iki murah pol se-Surabaya rek yo. Tepatnya di Kali Judan, Surabaya Timur. Lek sampean minat atau pengen takon-takon survei lokasi Bendino Tanterno rek, ojo kuatir, langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.